Ayo mbok semi. Nggih watuk-watuk sik bentang kuleh suarane ya. Dilalah yo nggawa anak wedok. Diwakili anak wedok ra apa-apa. Nek yo bladekan. Gumuruh swane gongso Lokananta mangungkung ing antariksa. Tinabuh para kadang para pradonga abdi dalem pangrawit rahayu Krembaka babar ladrang slamet. Tondo yekti amrawakani beksan taib kapisanan beksanipun ing hamka gati kepareng kadharaken minangka panglarih ugi pangarih. Monggo sampun ampin amala kasuwun jangkepi tumuju witi sasana langen Bredha Mataya. ngundang anak anakku sing bagus dhewe dulai besok gede pinter nyambut gawe
sing basis pinter maca pinter nulis Anjas moro ari mami mas miraku awarato sami sugeng rawo pameksa monggo pinara ingkang sekeca suwer dadi selawe jiko papat kari selikur tak pikir de rame lu duwe bareng wong limat kabeh ngaku dulu kene abang kono ya abang kodhange warung kene sayang kono ya sayang sing tak sayang mung sliramu emak teri emak segoro emak teri digowo kucing mengko bengi kang masaremara laman buride aja dikacing kaya ngene rasane tempe iwak urang ibu berawon kaya ngene rakasane kaya wayang digawe lakon sik kok ungkal-ungkal ora ngerti gerange arit isih cilik kok akal-akal ora ngerti larange duwe aku seneng sepedane sayang siti pirkone dengak aku seneng nyawang slirane sayang siti wis duwe anak ser sore-sore ngetan parane tuku kayu dinggo bakaran suwe-suwe dik nanti parane kepethuk pisan terus sayang-sayang ya mas ya mas rahayung rembaka karawi tane Rekene Mas Pardi ki kok dadi tukang syuting. Oh ngono. Nggih, jerawu Pak.